Có mà ta sẽ chết nông Bạn vừa bạn cổ đánh ơi Này Sao ăn gọi nào vậy Tiểu này to bố vô ngạc ăn Điều này là sướng lên bằng này bông Hiểu này nó bắt lông sọc ăn ngoài đây là tùng của nó có là vào Ôi muốn merotot saya merotot ya deku ya itu deku sih kok barong deku ya deku orang maku kan kediri siaku makal kalau mongso lang de makal nanti orang mau kalian wujud sih kok barong kan kediri sih Podo bubar sebab bar wonten padusunan mriku kaya iki sing barong kanggo derese aromane adikku ayo ya kan mulat saluru sing barong tukang podo medal saduin pasulakan yen krungu kabaripun kraton Banjarane kang damel saing goro dengan Sang Prabu Simo Barong Kang Bodo Sang Prabu Saged
bakal amboyo yang tias duwe ayu sanggo orang vokal yen ana sing barong ireng warnane wis arep nyoro pendhe Jangan bawa so alas tunggoro nongol wau andalek sekolah wonten pademokan ayo amuk proto keken dorong proto Sugeng rawuh Mas Sulis Kae sopo kan ono manungsa kang gedhe dhuwur pamungane nganggo topi kae sopo kan ayo aja lali panjiki Mas Pais orang vokal saka kidul magorane ora wujud Sardula Seto utawa Macan Putih ya putih warnane ya kang bilang arupane kang gegerisi kamyak lagune Ojo ngadangi lampahku para kadang menungso. Ayo iki wodotku kewan kang bisa tata jalma ya sing bareng kang gegesi karo mati. Aku kan bakal golek mongko lanjut adikku. Wah. Gereng suarane Cuma bareng kan gerisi putih warnane itu mau Sardula Seto Macan Putih ya kayak wujudnya ya semua bareng semua barang putih harum aneh dan kaya Prabu Baladewa ya kan semua barang makalih kalau wahu ya kan barang kandeng wonten sak tenek tlogo ing alas Tunggorono padha adu kasekten ya iki wujud sing barang kang gagah gedhe pindeksa ya kan babar semua barang telu wujude ya kang ireng ya kang putih ya kang kuning barang vokal warnanipun pating soro pating glebyar busanane ya kang gagah gedhe pindeksa
Rambe rambe. Saya sore rambe wujud kewan kang bisa tata jalma ya kang gadah gedhe pindeksa. Ya kang ireng astanyuwu. Kai gedhe semok putih kai. Awujud kewan kang bisa tata jalma. Wah. Ora kadang manungsa. Ya iki wujud semua barang yo kang ireng warnane. Kang asma wisan geni. Enak gambah gedhe pindeksa panggonane. Arupane kang gedhe